sikang pinesti sedoyo peparingi Gusti. Salat tingkah munamuni tindak tanduk kang nyawiji linambar agama agami aji. Ono urip ono mati padang batang kang wis mesti bunga susah iku peparingi Gusti. Ngopo yo lan pangasuti kanthi tulus ing ati padha gayuh wahyuning Ilahi. Sang ngidung tengah wengi kunjung ngarsane Gusti kang nyipta jagat iki jiwa iki. Sang idung waya wangi nyon agungin pangaksami lepat lan dosa iki panjenengan ampuni. Di wiratati apa budek kang utama sentosa jiwa raga welas asih paduka tinebi saka rubeda memuji pangeran kang Maha Agung. Hono rip, hono mati ang patang kang wis mesti bunga susah iku peparingi Gusti. Ngopo ya lan pamarsuti sing ati padha gayung wahyuning Ilahi. Sang idung tengah wengi kunjung ngarsane Gusti kang nyipta jagat iki kang reksa saiki panjenengan ampuni. Kang becik tinulodhong kang ulung sing kirana ngondho wing pagarti tan bisa diwiratati. Thank you.
Joko Adisambo. Mas,